Ngangsu kawruh panglimbang 5 menit dina Senin Kliwon tanggal 28 April taun 2020 kapethik saka Injil Yohanes bab 3 ayat 1 tekan ayat 8. Sejatine ngangsu kawruh mono bisa katindakake dening sapa wae menyang sapa wae. Nanging karep ora kepengin diasorake alias gengsi asring gawe wong suthik sinau marang wong kang kaanggep enom. Ya enom umure, ya enom ngelmune, ya enom pelayanane ana ing papan kono. Nadyan mengkono akeh wong kang kanthi tulus lan temen sinau marang kang luwih enom. Kanggone wong kang kepengin maju ora ana bareng saru lan pekiwuh kanggo ngangsu kawruh nadyan marang kang luwih enom. Prakara kaya cecala kang katuladakake dening Nikodemus. Rikala para panggedhe Yahudi padha suthik sinau, kepara malah padha ngreri du pakaryan dalem Gusti Yesus amarga kaanggep mung anake Yusuf lan Maria, dudu golongan Parisi lan ahli Taurat. Panggedhe sing siji iki malah sowan marang Gusti Yesus. Wayah wengi nggambarake kahanan wening, tentrem lan jenjem sawise sedina muput wong tandang gawe. Kanthi tulusing ati Nikodemus ngakoni menawa nadyan isih enom Gusti Yesus mujudake sawijining guru rohani kang mumpuni. Miturut Nikodemus, pangeram-eram kang katindakake dening Gusti Yesus nuduhake menawa panjenengane pancen guru kang kautus dening Gusti Allah piyambak kanggo ngemong, nuntun lan nggulawentah manungsa tumuju kaslametan. Kapitayane Nikodemus ora meleset. Marang Nikodemus, Gusti Yesus medharake kekeran keslametan sejati. Sapa kang kepingin slamet ing kalanggengan kudu kalairake sacara anyar jroning banyu lan roh. Ora amung lair jroning banyu wae, ananging jroning banyu lan roh. Tegese wong ora cukup martobat monggo sami kapirsani baptisan Yohanes, ananging uga kudu mituhu mringsih pamomong, panuntun lan pamrayogane Yang Roh Suci kang madunung lan karumentahake dening Gusti Yesus. Monggo sami kapirsani Injil Yohanes bab 20 ayat 22. Panjenengane kang kuwasa nglairake manungsa jroning banyu lan roh. Tembi daya lan karya Yang Roh Suci maujud nyata rikala prastawa Pentakosta. Para tresna pelem kinasih, akeh pakumpulan, paguyuban, organisasi lan sakpiturute ora mlaku sakmestine marga wong-wong kang ana jerone ora padha andhap asor kaya Nikodemus. Wong wegah sinau marang kanca tembayatane kang luwih enom. Semono uga wong sing luwih enom uga sungkan ngangsu kawruh marang kang luwih sepuh. Kasadaran menawa saben manungsa duwe kaluwihan lan kasekengan dewi-dewi kudune nuwuhake krentek kanggo sinau marang pepadha. Sinau bab olah ngelmu kadonyan, sinau uga bab olah ngelmu karohanen kanthi sih panuntun dalem Yang Roh Suci. Kasalarasakene ngelmu loro mau kang biyantu manungsa lair anyar, urip anyar. Suwawi sami unjuk kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Alam luhur kagegulang kawula manah andhap asor saengga boten suthik lan wigah-wigih ngangsu kawruh dumateng sok sintena kemawon. Kawula pitados bilih paduka ngutus sedaya tiyang kangge mbabar kawicaksanan dalem dumateng tiyang sanes, senadyan tiyang sawau katingal sekeng lan katingal tanpa bejaji. Sebab pamawasipun manungsa menika winates tinimbang kawicaksanan dalem. Mugi nurna Yang Rama Yang Putra tuwin Yang Roh Suci kados sing mlebu sakmenika sarta salami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.